blegegek gugek sak dulito mel mel. Pitike ora padha tarung. Prenjake ora padha muni lah kok. Karang kadempel kerawan priagung priagung. Mongko bareng tak wespadake ndara ndaraku. Lancur-lancur Pandhawa. Den. Ora ing ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndara Gatotkaca. Yo. Siwono Yantaka. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel. Ora ana mlaran sewiji apa kepareng aku ngaturake salam talimku katur marang Siwono Yantaka. Nggih, kula tampi. Hakarya bombong raos sing manahipun ing ngabdipun Semar. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Siwa Semar kok ya wis ora kurang prayoga praptaning Gatotkaca ning Karang Kadempel dina samengko iki. Ndara Antarja. Aturan karaharjan rawuhipun den. Yo. Siwa Semar tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptane Antarja ning Karang Kadempel. Ora ana lan sewiji apa kepareng aku ngaturake pudya pangastawaku kunjuk mersaning Siwono Yantaka. Nggih, nggih, kula tampi, kula tampi. Nambah ana dawane umure Semar den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga praptaning Antarja ning Karang Kadempel dina samengko iki. Siwono Yantaka. Ndara Antasena wilujeng. Pangestune kakene Semar slamet tekan aku kae. Aku ngaturake sembahku katur ya kek. Nggih, nggih kula tampi mung dawah sami-sami. Bebendun apa sing kula taumpa nek kula wantun nampi sembahipun ndara-ndara kula. Pepunden-pepunden kula nadyan sampeyan iku pernahe putu-putu kula, buyut-buyut kula. Ning jejere Semar niku ming batur sampeyan iku pepunden, mula ora ana jamak lumrahe. Ing atase sak derajat kula kok nampa sembahipun ndara Antasena. Sembahipun Ndara Antasena kula tampi dawah sami-sami. Wis gawe bombong atiku kae. Lan wis ora kurang kepenak nggonku prapta ning Karang Kadempel. Nderekke kadang-kadang ku iki kakekne Semar. Iya nggih. Matur sembah nuwun. Ala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendaramu ing katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Nolo garing tak tumpuh pangestu ku tampa nono nuni nggih Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih den. Iya ya nolo garing tak tumpuh pangestu ku tampa nono nuni nggih kula pundi nggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Iya nolo garing tak tumpuh pangestu ku tampa nono ya reng kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih den. Petruk kantong bolong tak tumpuh. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Iya Petruk tak tumpuh. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya Truk tak tumpa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki pono kawan Petruk. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpa pangestu kula tampa nono. Ndara Antarja kemarin kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Yo Bagong pangestu kula tampa nono. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih Den. Yo Bagong tak tampa pangestu kula tampa nono. Nggih, matur nuwun wis wareg pangestu terus. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo memune wareg kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih, wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa
Mboten lega raosing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatutkaca keparenga anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Ngelingi yen to Gatutkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan, tau tate mbok mong. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhaning tumrap Punden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane Wanci Rina nadyaning Wanci Ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatutkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatutkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatutkaca. Siwana Yantaka. Lahir batin Antarja katimbalan sowan noning Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa lan kakekne Semar kuwi gedhe lelabuhaning marang para Pandhawa mula ala apa yen to aku mbangun miturut marang reh dawuhing kakekne Semar mula praptaku karo kakang karo kanca kakang Antarja kuwi lahir batin bakal nampa dawuh ngendikaning kakekne Semar kek ndang paring pangandikan kok beneh kaladat ingkang wis lan iki kok kaya dene janur gunung kakekne Semar nimbali karo putra-putra Pandhawa mligine putra Jodipati eneng apa kek yen pancen ana perkara ana bab ingkang perlu kakekne ngendikake kalawan putra-putra Pandhawa gage Antasena nganglungake jonggo nelingake Karna aku bakal midanget sabdaning kakekne Semar ingkang tetela supaya cetha dawuh pengedikaning kakekne Nayantaka kek tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatutkaca Ndara Antarja Ndara Antasena jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatutkaca ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatutkaca Ndara Antarja Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten enem nggih pitu kula niki nampi sowane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adhi kula Manikmaya Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang merga akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan wong kang gayo kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ala nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ngolo
nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine Candala. Wis watake angkara budi Candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku klakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ing ngabdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semar duwe anak telu to. Wah niki ming mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhos ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukeng rat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan sranane. Sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak Candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kundur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bumiran Kerandu Gumbolo. Supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing si wana yantoko Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu njogo tak tata nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wedo manut.
mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah aku iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njogo karo bapak ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa gue malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambiyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah? Pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Mana ya? Mm-mm. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono, kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae terus. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora apa juga kedadeane. Pon. Ampun disaruwe anakku lho Bagong ndak malah saya ndodrok. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Oh,
blegegek kugek sak dulita mel mel ha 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 nolo gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung priagung. Oh iya ana wak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren orang guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Mun kon ngendi-endi kok kon gonggong guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang rong Ngestina apa piye. Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengut terus raine. Kaya dikucir ya semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pangestu ku tampanana panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora lihat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya, nala garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik, saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula, Den. Oh, ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe ki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Engguyu dhewe. Bengis tuku tampanana, Bagong. Kula muni kasihan. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Caedan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Inging sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing ngatasé Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi 10-an taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis 10-an taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe.
sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundak apik, omahmu ya ora mundak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhawa sepuro ora tau ana iki yo malah Pandhawa kok payone gendeng separo plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya, pancen bener. Lah, kuwi kudu tok gatekake, Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, okay, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke.
wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar-sabar. Ra iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Bon, saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring, nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Ku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagilakane to ora. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye seng? Sampeyan yo ora to. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangseke sakke kula tak golek rokok. Nendi dur? Oh kentekan rudun man. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkune. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngestina. Sa aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Mau menang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man jenenge to? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ini. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe.
aku nek wis nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun wae tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, ana nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngison gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar neng kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo wae? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku kira ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang ning sak gedakan iki durung karuan. Kalah dibariske Kurawa. Tak terajang ijen ora mundur Kurawa jentundang Bagong iki mergane pati ah kowe iki kesuwen nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang patih klemak klemek ora kono gawe lemper kono prek ate padake wong rewang ayo mau mundur ora mundur aku sing arep ngajar karo kowe pas wah mangar mangar raine sajae mentas meguru anyar rasa kokean gunem sing tanpa guna dresana kowe mau ngajar aku untuk banteng teng jotos jos banteng jotos jiwit kempal bengkal bengkal saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadigdayane Bagong wah ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku weh kowe arwane karo Bagong rakon lho lho hati iblis motor wae ada putus kowe iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong.
Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadangno to kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Sengkune. Weh, ada tembres dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku kapok, Petro. Wei, kutok apa kae, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngedhog jugangan? Aku ora ngedhog jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar sengkuni, aduh, aku celna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, Petro aku celana. Bagong aku celana aku tak melayu Petro aku celana aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cok. Sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asemmu iku ngemot pestisida kok. Ora. Kok disidoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe rasa Kang Slupan iki dumbu wis mambu banget to. Apa meneh Kang Slupan saya lek kemranyas. Kowe nantang aku wae kowe salah ngene. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya. Aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbris sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Leno main wae timblis dening aku kowe. Es do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kok kaya piye ngono rasane. Mesthi lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Raung. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkir kaya Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning karang kadempel. Ayo yayi tak derekake. Mundur. Ning wangsukmu no madin lho, Pak. Ana sasmintan ingsun jagat wasesane Ubadara. Gawe kaget. Ora pangling kaya majaku pringgondani, tetuku ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atamu Ndarawati. Nggir Gatut Kaca. Padha kanthi harjo sapratamu ning kedhaton Praja Ndarawati nggir petuka. Don sami nanging kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra ing pringgondaniwa. Kemarang ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektiipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Prabu Ndarawati. Wis nak tombak karya bombong penggaling wakmu Ndarawati, ora wat pangestu ning wakmu tampan ana. Lho pundi nggo jimat paribe.
daya nono ingkas santosan gir kasih kecok manggen dengan ikut lenggah angger gatut oco paman garpu ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekejakan lenggahipun gir ingap ting biduru kandang siwopati hudowo inggi kemarin kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk wopati ih kulo tambi dawah sami-sami Gatut Kaca wonten timbalan sumengko pangabot randa marasasi gitu ana wong wigati sowanmu ning Projeng Durwati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka purwa madya lan musanane samendang aja ngantur ing ngarempit aturna marang awakmu ing Durwati wale-wale pun apa hestunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondanipun Gatut Kaca menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika ugi sanes lah banjur sapa ing ngutus karawan sira kula petuka mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Anturjo miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken tuwin paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhaing kanugrahan oh nalika semanten wanter ngendikanipun Kiai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika ing galo katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kebareng sak mangke anyanding pusaka ing Durwati ingkang nami inggih menika pun Senjata Cakra mila sowanipun ingkang putra ing pringgondan ing sanipun Kanjeng Prabu Durwati wonten suka lelaning penggalih paduka Prabu maring ana ngambil pusaka Senjata Cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel wa Prabu Dwaraka ing kagatri sang kapirang ngurinangkul kinampet gampet dosang reknaning bawana ong ya si tukang walang ati ya si tukang kutu garing ong ya toh garing kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbange wakmu ing Durwati kosek to lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplek kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung panakawan lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka Senjata Cakra apa anggap pusaka Senjata Cakra kuwi pusaka loro saudon telu saurupan kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti ingkang ora kuat kesarta ingkang ora satimbang sak bobot kan kekuatane Senjata Cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi mula Kang Saka kuwi Gatut Kaca kowe baliya nyangkarang Gandempel matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatut Kaca kusik to lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerik ana ngarepe wong tuwa sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondane menawi Kanjeng Prabu mboten maringaken pusaka Senjata Cakra nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Durwati kula mboten badhe owel badhe kula ikrasaken pecah gesang kula lho yen ngono kowe wani karo awakmu Durwati nyuwun pamapunten bari paksa kula wantun sewu nggih. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika namung nuwun sewu gandheng kula menika pangkatipun senopati. Tentrem lan botenipun negari Durwati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatut Kaca badhe. Nuwun sewu wantun kaliyan Kang Wo Durwati kula ingkang mboten narimaken.
menawi jengan diko hanggir karo kanca badhe kepareng wantun dateng Kanjeng Prabu Indrawati kula aturi nglangkai kuwandanipun ing pamaning garwa ruji ora sah gogan gunung sing tanpa guna apa dianggap Gatut kanca wedi karo paman Setyaki nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neder kadidayan kula aturi merdar jawi rupak wani jembar wani monggo kula dherekaken Setyaki Setyaki aja kaya ngono Mas Setyaki kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak lampungane dhewe. Ora, Bu. Angger kan kota sampun kepanjingan. Pakarti nggih mboten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi mboten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatut Kaca. Wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo awakmu Ndrawati. Sing tak wedeni awani. Tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged antepi dhateng jiwaning satra ingkang saguh. Nah nyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra. Luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahku. Sanipun kados pundi? Gosik to. Sing tak butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet ambegan. Sami, sami nggih, kula ya ngampet ambegan. Kula ngampet sedayanipun iki. Tak kira nek arep ditamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake. Inggih. Mula kekarepaning Kakang Badrana ya aku ngerti Gatut Kaca. Ki menapa paduka dadak paring dawuh ing kados mekaten. Lah mung tak nggo jajal marang anteping kasatrianmu sing jeneng satria ki yen iya ya iya yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satria. Mri. Jebule isih antep. Isih manggon ning atine anak kula nang Pringgondani. Matur sembah nuwun nang ngaten kula nyuwun pamit. Atur marang Kakang Semar. Mri. Aku tak jampange saka kadoan. Ana lelakon apa sing bakal dumadi ning Karang Kadempel? Wis tak aken dawuh. Setyaki, wonten timbalan tunggu nang praja. Kula mboten nderek, ora sah. Mbok kula nderek, ora sah kowe ning tunggu praja wae. Oh iya, wis tak aken dawuh. Kula nderek, ora sah. Kula ngedram sae, ora sah, ora sah. Wis nang kono wae. Iya, wis tak aken dawuh. Ayo gak kok suami kula nderekaken. Oh,
Yat langening kalang bana gelar pandahan muncar Tinon Lir kekonang sorem sorote tanpa dan Om Om Werkudara Baru kakang kuwi Apa dene sira Yai Arjuna wonten maring dawuh Koko Prabu Nggonipun kakang nglumpukake para kadang ana ing Datulaya sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug perkara sasmitaning dewa ingkang Gusti nampa dening Puntadewa sasmita sing kepiye sing wis ditampa dening barep kakangku ora liya mung sasmitaning Jawata ingkang wis ndak tampa yayi lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan wondene kanugrahan mau kang aran Wahyu katentreman aran dene pun kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawiga lahir lan batin ing pun kakang gone gayuh kelawan tumuruning kanugrahan apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa pinanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa dene nganti wektu dina iki pun kakang ora gumregah kelawan rasaning pun kakang gone gayuh kanugrahan wujud Wahyu katentreman mau Dimas Haryo Werkudara Niat langeneng kalanggiwan agar pandan moncar ong tinonir kekonang surm sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng dangu sama Mbak Wacono kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring randu gumbolo Bambang Antasena karya cingak sangya para Pandhawa bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon cuma ngawur-awur urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wer panjiting turanggo esti gawe kaget ora pangling anakku Antasena ingkang suwan ngabiyantu ning ngarsaning wakmu ing amarta ya Pakde sewu-sewu kalepang kaluputane Antasena aku nyuwun mangaksama ya Pakde ora dadi ngopo nggih apa to kang dadi wigatine dene sumengko nggone rasowan ana ing ngarsaning wakmu ing Amarta matur ngersaning Pakde sewu luput nyuwun pangaksama dadene kawuning anek nalika semana aku mapan ana ing Karang Kadempel nampa timbalane kakekne Semar kakekne Semar paring dawuh kelawan aku yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhake Wahyu nalika semana kakek Semar duwe penjongko yen to ingkang nampa ya kuwi pepundhenku para Pandhawa nanging kakek Semar paring dawuh karo aku wa yen to syarat sora tu medhaing kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada
Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun parilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyuwun ngapura lho, upama aku kudu ngrebut Jamus Kelima Sada sarana peksa Siwa Ngamarta. Koko Prabu Arjuna piye? Midhanget dhateng menapa ing sampun dipunaturaken dening anak kula Panantasena. Gajihna bilanggen paduka ngrembag babagan kanugrahan menika kula kinten. Sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lirik piye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mangkono? Panantasena matur bilih Kakang Ayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil salat sono pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Jodipati Pekasan Antasena dipun gelandang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Jodipati. Menika mangke malah salah kedaden boten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapatun. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Yayi Arjuna wonten dhawuh. Candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan si Antasena. Nuwun ngestaken dhawuh nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu. Mangosrang yung ngambrang kati karunaning kaswase yen aneng margo memalat kung dosang gondo astrajmojo bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tadi nampa critane wong tuamu Jodipati yen pustaka Jamus Kelima Sada kuwi dudu pustaka bae-bae teko kuwi arep mboyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol derajating ponokawan. Sik, Pak. Bapak nggadang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis saguh karo kakekne Semar. Nek nganti aku ora iso mujudi apa dadi panyuwune kakekne Semar, monggo aku diutus nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada sing tembung nyuwun ngambil ki ming nyilih upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Ning nek bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu, nek aku wani karo bapak, wah deplok dasmu, tak deplok kenti. Kaya aja sembrono.
Wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak. Ning nyuwun sewu, wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to. Kakene Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakene Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora dikeparengake iki, doh nyono cerak nyono padha mestani Pandhawa iki ora ngerti males kabejane karo kakene Semar. Kakang Mas. Bro, nyuwun pangapunten. Wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang Mas kene ngendhakaken kamurkanipun. Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babalik kanepsa. Sedaya saged rinembak jernyatanipun ingkang dipun rembak madaning pasiwakan ngamarta kala wau babakan tumuruning kanugrahan Kakang Mas. Sena ana wae wadi sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura ora apa-apa de wis kulina ora kudoro oh Antasena kuwi ora luput kok mbok tendang nganti kontal saka Ndaturaya nadyan sira wong tuwa nanging njaluk ngapura karo Antasena rasudi wis rasa ndak malah dadi geger. Bapak orang jaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka James 5 sada. Boyongan marang Karang Kadempel. Aku sak kulawarga bakal suwan marang Kakang Semar. Yo ngaturake panuwun, Pak D. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Iki ora pangling kaya anakku Jangkar Bumi. Naga Bagindo Balurarjo saprabamu. Ih, wo. Tansah pinangane kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang putra kepareng kula ngantaraken sembah. Pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhene atiku. Ora liwat Pangestu ning wakmu ing Mandura tampan ono. Lu mendi nggo jimat paripindayan ning kasantosan. Ono wigati apa kulo? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu? Ih, wale-wale menapa? Saking pribadi kula piyambak menika sanes. Saha dipun utus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten. Lho. Lah, sapa ingkang utus kowe sowan marang Raja ing Mandura? Mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya. Oh, wale-wale menapa? Kiai Semar menika dados lantaran ing tumuruning kanugrahan dinten sak mangke. Namung wanter nanti hari pun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun pun badhe maringaken kanugrahan dateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat trananipun. Syarat tranane opo? Ingkang putra ing Jangkar Bumi dipun dawuh supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura inggih menika Kiai Nenggala Wa Prabu Baladewa. Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kinsanging risang mawe gandrung ing Antarjo wonten timbalan kaya jenetangi marang kamurkane wong tuwa. Kowe ngerti ora yen pusaka Kiai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit kuwi dudu pusaka agalan. Kuwi dudu pusaka sing bisa disilih dening sapa-sapa wae. Nanging kuwi pusaka mapan ana nganggane ngwakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye? Nyuwun pangapunten, Pak.
senajan kata-kata mengendika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngampil menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun pangapunten paribakso kula inggih dah ngiri meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu piye sini pe cocobang cocobang mawi ngawenges kumejot padoning latri netro kocak netro kocak ngundaran diridep nyomangolon coko kontor so punten timbalan apa sih mbok kandake mau apa sih tok pitung ngangguna larasing ganep gue ngerti ora. Aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna, tegese aku ki wong tuamu, aku kadange tuwa bapakmu jadi pati. Tegese aku ki wong tuamu Mandura. Lah kok dadi kowe arep ngrebut sarana meksa pusaka Kyai Nenggala? Apa kira-kira kowe wani karo Baladewa? Yoli binatang manus paling jajalan hati iblis lanak menungso rata tangan bayi wingi sore wani ngadek jejek kono ngarepe noto Mandura Prabu Baladewa jelek nyawan kelereng jangkat gue dan anake Werkudara. Arepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono kuwi ora wajib ke diwenehi pangapura. Kowe wani karo Wakna Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jelek nyawang glaring caket esmen rembulan. Waduh. Hei. Wan. Panus maning jajalan ngantem dodo sesek nganti aku tiba wah untur jo pancen prawiro yudo nom-noman sekti kalintang jaya nih berat nih apa kira-kira gue kuat adai Kyai Nenggala wah gretel Nenggala mbo dadi ora perkara bapakmu kuwi dulurku koko Prabu Baladewa Kresna inggih ora tok penggak modar bocah kuwi sampun to wong padha karo merang tangan landesan dengkul menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak ningatanipun iki antar jawani karo pun kakang inggih mergi paduka Kanjeng Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon mboten dipun paringaken Nenggala iki ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapure tedhak wonten ing Karang Kadempel kok Prabu.
Koten mrayitna semuriris semuriris seko balik titiyoni gondoyoni Kakang Semar kula karepmu piye to Kakang lha kok dadi mbingung marang para Pandhawa aku sartaning Kakang Prabu Baladewa Kakang Semar kepiye munggo kersane Kakang Nayantaka Kakang Semar kepiye munggo kersaning Kakang Semar. Wah, dipol aja ganggu gawe. Nganggo dolanan Pandhawa lan liyane. Mangga riyen to. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahanipun Astan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami preso bila kula menika dados lantaran tu medhaking kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti kliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mong syarate kudu ana seksi, seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik kula niki ming batur kok arep ngrawuhake para priyagung-priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak murunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ning Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng sak mangke pusaka. Sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kalih ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaran ing sami lenggah wonten ing papan mriki ndara. Sampean weruh to? Mak biar. Clorot-clorot e wahyu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi. Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu. Boten sakit uwal saking panggula wentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Yo, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tentang popo pindan. Pandhawa sampun gelo, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumanding Nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gelo. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kan ingkang rayi mesti kesawapan wahyu menika aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pindhan kan.
padange jagat tumungo-mungo paneng sapucak ing wukir marbak bangso merat kena soroting surya mekolan gunung gunung Karang pun tuwa niku ya. Penyakite mung watuk. Wayu pun tinampi ingkang rokok. Ya, Semar. Mugi-mugi anjalarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning wayu anjalarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayom, ayem tentrem. Niring sambi kala durga mendhak kala sirna. Purnaning gati, kula minangka wakiling kanca-kancan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih, Ndonga.